Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing, sugeng pepanggihan malih kalian Ibu Anggun wonten ing Pasinon Basa Jawa. Sederengipun dipun wiwiti anggenipun Ibu ngendharaken materi, sumangga dedonga sesarengan supados pasinaon ing dinten menika saged lancar lan para siswa saged pikantuk manfaatipun. Sumangga Mas Rangga ingkang pimpin dedonga. Sumangga kangge miwiti pasinaon ing dinten menika dedonga kawiwitan. Nggih, matur nuwun. Ibu badhe ngemutaken kangge para siswa supados kedah asring wicik migunakaken sabun, lajeng kedah migunakaken masker. Lan boten sah dolan-dolan rumiyin amargi sakmenika saweg kathah virus corona wonten ing pundi-pundi. Salajengipun para siswa ugi kedah teng griya mawon nggih boten sah nderek demo ingkang sakmenika saweg rame. Amargi menika boten wonten paedahipun nggih. Ibu presensi rumiyin nggih supados Ibu mangertos sinten ingkang nderek pasinaon ing basa Jawa menika. Sofi. Aji. Wonten Bu. Alhamdulillah. Salajengipun wonten Tofa. Dalem Bu, hadir. Alhamdulillah mlebet sedaya nggih wonten ing dinten menika Ibu badhe ngandharaken bab busana Jawa. Mliginipun ginakaken busana Jawa gagrag Ngayogyakarta. Ancas pasinaon wonten ing dinten menika para siswa saged ginakaken busana Jawa gagrag Yogyakarta kanthi trep lan leres. Sederengipun para siswa ugi sampun ginakaken busana Jawa wonten ing Kemis Painggih. Menika kinten siswa migunakaken busana Jawa gagrag Ngayogyakarta sampun leres dereng? Boten mangertos Bu. Oh, dereng. Supados mangertos, mangke Ibu stelaken video bab ginakaken busana Jawa gagrag Yogyakarta nggih. Supados para siswa ugi mangertos anggenipun ginakaken busana Jawa gagrag Yogyakarta Praputra lan putri. Menika ingkang tumrap kakung nggih. Salajengipun ingkang tumrap kain yang sudah dibiru dililitkan dari kiri ke kanan. Apabila menggunakan kain motif parang, arah parang dari kiri atas ke kanan bawah, mengarah ke bawah sesuai dengan arah ubatan atau arah. Menapa wonten pitakenan bab video ingkang kala wau Ibu stelaken menika bab migunakaken busana Jawa? Menawi dipun tinggali saking video kala wau, anggenipun kula ngginakaken busana Jawa dereng lengkap napa nggih Bu? Kala wau anggenipun matur salah nggih kedahipun menawi dipun tingali bukan dipun tinggali, tinggal napa tinggal sampun nggih menawi dipun tingali. Lajeng wangsulanipun inggih tasih kathah laré menika ingkang migunakaken busana Jawa menika dereng jangkep nggih. Menawi wonten ing pawiyatan utawi wonten sekolah menika kathah taruna-taruni ingkang tasih ngginakaken sepatu, mboten ngginakaken selop, lajeng mboten ngginakaken blangkon ugi. Lajeng wonten ingkang ngginakaken jarik tapi namung sepalih menika. Nggih. Wonten pitakenan malih? Bu, menika ngginakaken sanggul wonten video menawi bapan kados pundi? Oh nggih. Menawi ngginakaken jilbab nggih sanggulipun dipun gantos menggunakan jilbab nggih dados mboten sah dobel-dobel. Sakmenika lak kathah ingkang migunakaken jilbab dados mboten napa-napa migunakaken jilbab mboten migunakaken sanggul malih. Menawi mboten wonten pitakenan malih sakmenika diskusi sesarengan nggih. Mangke Ibu bagi mawon kelompokipun salajengipun mangke diskusi wonten ing Google Form. Mangke wonten Google Form menika wonten formipun, wonten pitakenanipun, mangke para siswa saged mangsuli pitakanan menika. Monggo diskusi. Kados pundi para siswa semangat bab busana Jawa gagrag Yogyakarta? Angel.
anggenipun sinau busana Jawa gagrag Yogyakarta. Kalih, menapa para siswa mangertos menapa wujuding busana Jawa tumrap kakung lan putri? Namung mangertos wujuding busana Jawa tumrap kakung. Sampun nggih, anggenipun diskusi Ibu Cek Rubiin. Nggih, menika tasih kathah ingkang dereng mangertos anggenipun migunakaken busana Jawa kanthi trep nggih. Sumangga sakmenika para siswa gladhen ginakaken busana Jawa. Sampun gladhen sedaya nggih, ananging Ibu periksane tasih kathah ingkang ginakaken busana Jawa dereng trep minggu ngajeng saged dipun ambali malih anggenipun gladhen sesarengan. Kinten-kinten menapa tututan saking pasinaon ing dinten menika? Dudutan pasinaon ing dinten menika bab ginakaken busana Jawa gagrag Yogyakarta lan wujud-wujud busananipun Bu. Oh nggih, lajeng sinten ingkang saged ngandharaken refleksinipun? Kula dados mangertos anggenipun migunakaken busana Jawa ingkang trebu. Ingkang leres niku dados mboten dados nggih. Nggih, alhamdulillah nggih para siswa sampun mangertos bab migunakaken busana Jawa gagrag Yogyakarta. Ananging minggu ngajeng kedah dipun ambali malih anggenipun gladhen supados para siswa saged terampil anggenipun ngginakaken busana Jawa. Ibu cekapaken pasinaon ing dinten menika kanthi wasan hamdalah sesarengan. Alhamdulillah. Sugeng enjing. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.